Bos Imin, Bos Dinar Jaya, sarang kru Dinar Jaya, Mas Jai Dine Keding. Ayo, terlalu sayang Edingo, ngormati panitia Nadran Laut, kanggo Bapak Kumbang, sarang Bapak Buang. Khususnya kanggo masyarakat Ender, semoga terhibur. Kanggo Bapak Kumbang, beri ngati bekel lakonan ni duwe demenan plisi jiwa done jahati sampian tiga perasaan sundi anggem waktu loncatan kanggo panitia Nadran Laut Ende. Nyeseke dada niba banyu mata deleng sampean wani bagi cinta negani sampean niksa perasaan hati hancur remuk berantakan kanggo panitia Nadran Laut khususnya kanggo ibu-ibu panitia kanggo Bapak Kumbang sarang kanggo Bapak Buang Kedik di Paidalan panitia Nadran pertama mengenali cinta malah oleh lara kanggo Bapak Buang kanggo Bapak Kumbang Ikedi sekai dada tiba banyu mata nyawang sampean wangi bagi cinta jahat di sampean nyiksa perasaan hati hancur remuk berantakan kanggo pensang putra dharma bos banyu atos mama iyan sing glayem kanggo mama haji ono sing temulawang mimi haji ono mimi citra sing putri dalem nembe pertama mengenali cinta malam oleh lara kanggo Bapak Kumbang mungkin
nye segi dada tiba banyu mata nyawang sampean wani bagi cinta jahati sampean kisah perasaan hati hancur remuk berantakan.